Nek ngomong sing hati-hati Mas. Lah piye? Patuladan mau krungu patung ladang ngono. Oh, ora apa-apa. Ora apa-apa. Kacak sithik. Iki ditimbali presiden sing kondang saka ndi sik? Saka Mblora. Saka Mblora. Panyuwune Mas Pedet jogetan. Yuk cok dipun sepot. Anane ning gone apa? Bajinge loncat campur sari. Campur sari. Alhamdulillah saged dumugi wonten mriki manggi dulur-dulur saking Romban. Ya disapa-sapa dulu napa? Salam sik ya Mas. Nggih no. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Ngaturaken wabarakatuh. sugeng dalu menika nggih kagem para rawuh ingkang sampun rawuh menika matur sembah nuwun rawuhipun nggih Mas Didi nggih. Nggih nika bola-bola seni nggih nyawiji. Ora ketok ya Mas. Yo Mas, komplit iki. Nggih. Bagune nika dalem. Acarane napa niki wau? Niki acarane hari ulang tahun. Hari ulang tahun Surya Sumirat nggih. Nggih. Ingkang kaping pinten Mas? Ingkang kaping kalih dosa. Kalih dosa nggih. Yang ke-20 jadi Yang sudah ke-20. remaja. Sudah dewasa. Lama sekali nggih. Sudah dewasa. Sudah mengancik ya. Iya. Ngancik dewasa. Ngancik iki basane apa Mas? Yo ngancik ngene iki lho, mancik watu iki. Oh ku mancik ya. Nggih. Nggih monggo ngaturke napa niki Mbak Lisa? Dengane sik ta muga-muga Oh, iya. Surya Sumirat tansah ngrembaka anjayeng bawana. Amin, Mugi-mugi amin. tanggapane saya kathah. Amin. Amin. Saya berah. Saya berah. Ah. Berah niku akeh nggih. Berah ki akeh nek cara Nggih. kene. Cara Nggih, kene. ngaturi napa niki Mbak Yu ketoke kok sing rada sigrak apa sing kalem? Ah, ya. Ha ngenteni Mas. Ha ngenteni lah, Nggih. monggo mawi bawa ayo. Bawa napa mboten Pak? Bawa. Sami rawuh iki sing kagungan garwa mrene karo garwane. Sing kagungan pacang mriki kalih kacange nggih. Sing dhewean nggih tetep karo kancane. Kareh motor sakno rek kancaku. Sik jomblo ya Mas. Heeh, sakno sing jomblo nang gage kok. Suarane apik tenan. Ning penyanyi Pripun? MC iku luar biasa. Heeh. Wong MC penyanyi niku nyuwun sewu lho, Pak. Nek golek dhuwit nganggo cangkeme dhewe kok. Beda karo dokter sekolah dhuwur nek golek dhuwit nganggo cangkeme wong. Lah kok iso? Ogok. Oh. Ancen mergawene ya kuwi kok piye. Heeh. Tangis kang kembang
Pancen cadung dipilih kaya ngopo tetep Ndak pilih heeh donya bareng bareng nggih. tungi Kok cumi? eh Cobi. cobi cobi Ya. siap-siap Ya Rabbi. amin sareng-sareng nggih 1 2 3 balap goreng celuk bukan celuk enggak ayo langsung Aku nganteni nekamu kaya kaya ngurak manuk. Ancen kono nggih kok sing ngarep nika are. Wis bakune karo cegah wong lek-lekan. Nggih, cegah lek ya, Mas. Iya. Yuk. Kledang, kledang,
olahraga malam ya iki jenenge fitness. Fitness ya Mas. Ketok iki perkara rutus ora perkara kesel lan Apa? joget. Batek ketok iki. Ora Mas iki lho Mas. Oh kok soteng ya. Syutinge iki lho. Nah, yuk Ayo. lanjut.